bala kang tumingal macampuh samya medali ler katet wilating kata tak yuang kong manguncang niti bencang sangat cimijo latinyo ngedali terus to Surawi loko Reca manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat. Togop kawula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh sinuwun Prabu Hamsa. Bilung siap Bose. Anggonku ngendhahake dawuh pangandikane sinuwun Prabu Jarasandha. Supaya nindakake sandhi upaya reka daya rekayasa. Reka-reka bakal ngampil anane Kalimasada kanggo srana ringkih para Pandhawa yen Pandhawa wis ringkih mung kari ngrubuhake Ngamarta. Kari sak gebyaring tatik bakale klakon bakale kasembadan kok. Lho. Nalaripun kados pundi napa Kalimasada sakmangke sampun wonten asta paduka sinuwun. Durung. Lah ngoten kok badhe klakon niku nalare pripun? Babar pisan aku ra ndugamana lamun to sing gawa wujude jimat Jawes Kalimasada kuwi Prabu Puntadewa. Tutu. Lho, sinten? Panenggak Pandhawa Satriya Jordipati Werkudara. Lho. Kok wis pindah ya, Kang? Mangko adate iki sing asta sing mundi mesti ya Ratu Ngamarta pambayune para Pandhawa si Puntadewa. Lah kok saiki ning Werkudara. Ah mula kudu digenahke dhisik. Nalare pripun? Monggo klatu paring dawuh. Aku wis sapejagong kawan Raden Werkudara. Dheweke paring dawuh. Lamun to pancen Kalimasada ki bakale didol. Nah, ketemu kelawan aku tegese wis gathuk, wis cocok. Badhe dipun sade. Iya, Kalimasada niku. Wah, elok yen wonten. Lajeng aku supaya ngenteni ana tapawates Kutagara Ngamarta. Mengko Raden Werkudara bakal maringake wujude Kalimasada marang aku ning ana paseksen utawa ana syarate. Syaratipun anggone Werkudara masrahake Kalimasada marang Prabu Hamsa kudu disekseni wadya balaku ingkang sekti mandraguna jangkep sagamane pisan. Kangge paseksen anggene Werkudara masrahake Kalimasada marang aku. Wah, iki sampeyan niku diapusi ning mboten krasa. Nuwun sewu, Ngamarta mligine para Pandhawa inggene wong alus. Ora nate kok coblokane mesti nganggo nyampar pikulih utawa medhang miring. Kari gelem nampa sasmita, iso nampa sasmita apa ora sing dijak ngomong. Sampeyan kula aturi nggih sinuwun Prabu Hamsa. Karepe Raden Werkudara anggene masrahaken Kalimasada dhumateng paduka mawi paseksen wadyabala komplit sagamane niku cara cetha ngoten sampeyan ditantang perang. Sing tegesipun, Prabu Hamsa kowe kena. Kowe kena nampa wujude Kalimasada waton iso nglangkai bangkene Werkudara. Dheweke ora kandha ngono. Merga mriki nggene wong alus ngoten.
Nek sampeyan disemoni ngoten niku disemu ngoten niku mboten ndang mboten mudeng. Mula njur bangga ndo marem ngoten niku. Lah mila saking menika wiwit bidal kula sampun matur ingkang atos-atos ingkang waspada ingkang teliti lan ingkang permati ngoten niku. Mila menawi kepareng daratur kula tinimbang niki mangke sampeyan teng mriki kewirangan utawa malah mati teng mriki nggo wangsul kemawon. Nggih. Wangsul kemawon sampeyan arep wani karo Werkudara bunci sampeyan ki lho apa ora. Merga Werkudara niku kadigdayane ngedak-ngedapi perang ora nate kalah yen mati niku sumpahe Werkudara. Duwe pusaka loro, pusaka kodrat karo wiradak. Ingkang kodrat jenenge Kuku Pancanaka. Pusaka wiradak jenenge Gada Rujak Polo. Oh niku. Sampun malih kok Werkudara. Adine Werkudara panengah Pandhawa sing jenenge Raden Janaka ya Raden Permadi niku dadi lananging jagat lan curing Madyapada. Wong lanang ngelem karo kebagusane lan kasektene, wong wadon ngelem karo kenggantengane sing ganteng lahir kandas tekan batin niku Janaka. Duwe pusakane kathah. Sing panah wonten Harda Dedali, wonten Kiai Sarotama, wonten Kiai Pasopati. Wonten ugi ingkang awujud keris. Naminipun Kiai Pulanggeni. Dayane Kiai Pulanggeni lamun ta Pulanggeni dincepke teng bumi teng lemah. Mongko Pulanggeni didoyongke ngalor, lor akeh wong pilek. Pulanggeni didoyongke ngidul, kidul akeh wong patuk. Pulanggeni didoyongke ngetan, ngetan akeh pagebluk. Ning yen Pulanggeni dincepne tengah bener, akeh wong wedok meteng. Kompak ya lho. Kari payune iki. Oh iya. Ah ngoten niku mila mang waspada lan sing ati-ati. Sampeyan kondur kemawon mumpung sih sore lho niki. Arep numpak Gojek napa Gokar napa-napa monggo. Pinalang 64 rinanti medhot. Nadyan kaya ngapa lan kuwi entengke patiku yen aku ora bisa mboyong anane jimat jamus Kalimasada. Yen ngoten sampeyan wani kalih Werkudara. Wani ya mung banget. Yen pancen wani karo Werkudara mangke kerjasama kalih Bilung. Kerjasama piye? Sampeyan mang perang kalih Werkudara, kula tak tata-tata gawe bandosa ngusung mayit sampeyan. Wah, burune ora ndongake apik malah lomprongke sing ora kula dongake sampeyan peteng dalane. Ora caturan karo tikus Bilung. Cukup. Wonten dawuh. Aturana adikku ya kuwi. Yayi Prabu Dimbaka lan Prawadyabala. Nadyan to wancine barat riris. Kabeh kudu siaga ing diri sawega ing gati. Yen dadi rame gebuk negara Ngamarta.
babu aja sira gumendhong ambek daksura rumangsa prawira luwe urung takeh pati mangka anggrus sumber awas wah biar pecah sirahmu sambrato kono aat lo iyo ya hot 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 hei tukde gulumu lo aat iyo aat ho hei hei lo ya oh ain ya go rambut biar oh
Hah? Hit. Wah, hut. Hut. Hey. Hey. Ho, ha, ho. Oh, iki piye iki? Ah. Loh. Cepet. Ya, ya. Wong apa iki? Setan. Wah. Hah? Huh? Huh? Wah. Hah? Hei. Wah. Wah. Betul. Sapa iki? Putra Jodipati Antarja wis apa? Klabangkara. Endi bapakmu Werkudara tugel kulune? Anake lanang tandhi ngono. Hah? Wah. Ah. Udah yang median. Hah? Loh. Oh. Hah? Ah. Ha, ha. Ha. So. Yan Gatut Kaca. Ya. Pinter tenan kowe metumu bareng karo metune sego. Sindene mangan, dalange mung mambu tok iki lho. Hut. Pas. Wah, mletek metu kendene kaya kembang api. Ho. Wong apa iki? Indian. Hah? Ho! Wah! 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 Wait. Hah? Wah! Ho! Wah! Yan.
mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata tublas babar pisan ora nduga mono wadya balaku kabeh padha dadi royongan dadi gotongan mongko mung musuh karo anak-anak Pandhawa iblis wong Amarta aja gembelo sirahmu sawangan ki Prabu Hamsa janji ora tak kedhepake remet dadi glepung kowe pangaribawane ngidap-ngidapi Hamsa yo kowe ngapusi aku kowe goroh karo aku jare Kaliwosa Dar kok dol jebul kowe mung arep nantang gelut karo aku lamuwe panggah enak wedian opo to iki dilek ora kok lek mati tak lek
Yen sing lanang adus keringet sing wedok aja mangan. Topo men sing lanang laris. Ho. Wah. Nadyan kakangku Hansa tok rangket dimbaka adine Ratrima. Kaya wong setanen trajange Sang Bima. Ratu kembar nenggih Prabu Hamsa lan Dimbaka wis cinandhak asta kalih. Ciptaning Driwarsa den dukumba pamrihe men pecah mustakane. Mulat Kyai Semar Badranaya. Mareka den prayitna semurire eka balik Tityani Gandayani Dara Werkudara Semar piye Ratu kembar niki badhe mangnapake Gus kowe nyingkira tinimbang kecipratan getih bakal tak du sirahe menambyar bolone yen ngoten tegese sampeyan boten mituhu atur kula nalika wonten pasewakan kala wau sesaji Raja Suya niki sesaji suci sing nengenake rasa tresna utawi welas asih sing maknane rampunge perkara niku ora kudu nganggo cara paten pinaten. Teng negara sing wis maju, sing wis gedhe, sing wis kondhang. Niki pancen butuhke wong pinter karo wong sekti. Ning janjane negara niki butuh melih wong sing wicaksana, Gus.
Dimbaka. Upama ora dilekake karo Dipa, mbok menawa wis ambyar sirahmu. Dina iki lantarane Werkudara aku menehi urip karo kowe. Gunakno sisaning uripmu kanggo mertobat, kanggo nebus dosa lan nandur marang kebecikan. Sabodho-bodhone menungsa mestine kowe duwe ati kang alus, duwe kautaman ingkang jero. Neng donya iki mung nindakake dharma, besuke bakal ngunduh. Yen kowe mung dadi anteke Jarasandha ora bakal srawung karo sing jenenge kautaman tan murunga matimu besok nampa siksa sing abot. Raden. Wah, Raden. Nadyan Paduka menika sampun kondhang kaloka mbrebeki jagat ing dados kawengisanipun menawi nedeng Bandayuda. Nanging saklebeting jiwa santosa lan prawira jebul isi mutiara ingkang endah lan elok, Raden. Dina samangke sampun tinarbuka raos sing manah kula nggih sampun tinarbuka kula sampun mertobat. Mugi wonten lilaning penggalih kula pun Hamsa lan Dimbaka nderek suwita wonten ngamarta nderekaken para Pandhawa. Mangke kula nderek nguyung-nguyung nyengkuyung para Pandhawa anggenipun ngawontenaken sesaji Raja Surya, Raden. Sarta pawon uting ranu Dresing karsaning sun dening kanyut manis liring nyira Gusti Kesemira tuing ngoni dieng-dieng lunga pasar dieng
Werkudara jaman isih bocah. Werkudara jaman Sena Bumbu. Werkudara jaman Babat Panamarta karo Werkudara sakmuse nampa kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi kuwi ya ngene kudu ana bedane. Aja yen aku ra dilekake karo Semar mbok menawa wis mawut raku loro kuwi mau. Ya mesti kewajibane Semar Badranaya kudu elik-elik. Lah mengko dhisik iki aku piye iki? Aku ngamuk iki. Sampun. Menawi ngamuk kangge benjing mawon. Sedaya menika kedadipun maneman menika. Waduh. Mongko aku wis jamu e. Jamune kangge benjing. Tur nuwun sewu. Koko Prabu Mandura menika sampun boten nemelih. Nuwun sewu mboten santosa nadyanto sak menika ugi santosa ning mboten kados santosa jaman Kakrasana. Mongko titikane tiyang niku menawi gampil sepuh lan gampil kena lelara niku lamun to gampang muntap kanepsane. Ora entuk nesu iki. Mboten saged. Menawi teng mriki sadroning Pandhawa ngayahi sesaji kok paduka nesu mboten namung jenengan sinten kemawon prayogi enggal medal kemawon king Pandhawa budaya. Waduh. Kudune aku metu istiyake karo muni waniya. Mboten sah ngoten niku. Werkudara, apa? Aku mung bakal nambahi apa kang dadi ngendikane Ki Lurah Semar sing jenenge menungsa kuwi ora bisa uwal saka dosa luput kelawan lali. Nadyan mangkono menungsa sing apik kuwi ya kudu nyuntuh hambeke pangeran ingkang sugih pangapura. Salah sijine titikane menungsa sing bakal antuk kasuwargan ki lamun to menungsa sing gelem ngapura marang dosane liyan. Mongko patrape menungsa ki lamun to diukur nganggo srana menungsa sing kebak pangapura kuwi dipérang dadi 5. Ingkang sepisan ya kuwi menungsa sing apik dhewe. Wong sing nadyan to ora luput nanging manungsa mau rumangsa luput lan kanthi tulusing ati gelem njaluk ngapura marang wong liya mongko janjane ora kleru. Kuwi mutiarane menungsa. Angka 2 derajat sak ngisore menungsa sing duwe luput nanging gelem menehi pangapura marang lupute wong liya kuwi tataran ingkang angka 2. Dene tataran ingkang angka 3 ya kuwi wong kang duwe keluputan lan gelem njaluk ngapura marang wong liya kanthi tulusing rasa kuwi tataran angka 3. Tataran ingkang angka 4 wong luput lan krumangsane luput nanging ora wani njaluk ngapura merga isin. Kuwi tataran angka 4. Lah sing elek dhewe kuwi tataran sing angka 5. Wong mau jane luput ning ora gelem njaluk ngapura merga ora rumangsa luput malah ngluputake wong liya kuwi elek-eleke wong. Werkudara apa? Sing jenenge menungsa urip kuwi yektine gendhong jejiban abot ya kuwi ingkang sinebut dharma. Pancen menungsa sing apik kuwi lamun ta uripe bisa piguna tumrape wong liya nanging aja nganti kaya pasemone obor. Obor kae madangi kiwa tengene nanging lengane dhewe entek ora digagas. Manungsa iku ya ngono nadyan ta kudu tresnani lan nglabuhi marang wong liya nanging awake dhewe ya kudu ditresnani luwih dhisik merga jiwa lan ragamu kuwi titipane pangeran sing wajib ndok gatekake lan ndok tresnani kanthi sak becik-becike. Pangeran sing wajib ndok gatekake ya kuwi babakan awakmu sakujur nganti tekan jero pisan. Dene carane tresnani jiwa ragamu ati lan pikiranmu kudu dikendhoni lan dikendhaleni aja nganti atimu kebrongot dening amarah merga sejatine ndak baleni meneh
Sejatine sumber-sumbere penyakit kuwi diwiwiti saka ati sing lara lan pikiran sing reget Werkudara. Pamedaring wasitaning ati Sumantaka haniru pujangga dahat mudha ing batine marma kedah dinunggung tan weruh yen ngesemi hameksa hang rumpaka poso kang kelantur tutur kang ketula-tula pinalaten rinuruh lawan ririh mrih padanging sasmita Banget panarimaku tuturmu becik bisa dadi gondhelan anggenku netepi kadarman. Koko Prabu Ndarawati samangke kados pundi? Nun sewu Koko Prabu Mandura kula suwun jenak pinarak wonten negari Ngamarta kemawon mbok menawi wonten babak ingkang kedah dipun rampungi sampun ngantos Yayi Puntadewa mangke ijen tanpa ruwak. Lah banjur si Adi bakal menyang endi? Kula nyuwun pamit kalian Yayi Werkudara tuwin Yayi Arjuna bidhal dhateng Magoda utawi Giri Bajra. Kula badhe manggi Sang Jarasandha. Mugi-mugi kula sembada ngemutaken dumateng Jarasandha supados tetep ing dharma ngadeg jejet wonten lajering bener lan kautaman. Nyatane kalenggaran klara pandhaman sarpinon. Pinon ler kekonang pun turun sorot esan padang kasolan padang